Kula nuwun Pak Bagong. Pasien. Monggo. Nggih. Sinten niki? Niki anak kula. Oh, Kang Bajeng. Nggih. Perlunipun dereng supir. Etre aja ya, Tre. Etre tangane iki ora sang ngene. Etre mati aku, Tre. Mati aja aku wis tuwa, Tre. Aku wis supir. Aku kersanipun model pripun? Diponi napa? pun derek Pak Bong mawon, Pak Bong supir lajeng dinapake. Nggih, tergantung regi. Oh. Nek sing larang niku mboten krasa. Lah kersane pun niki ganteng bocah nakal. Sing krasa mawon perih mboten napa-napa. Siap. Tenggo nggih. Nggih. Pun. Aduh. Petro mati aku, Tru. Ora kurang ajar. Pun gak diuculi. Lho, pun sepuh. Pun medal brengos. Nggih. Pun nggih ngajak Petro mati aku. Petro mati aku mboten cah bengok-bengok. Mengke ndak kecuwes. Nggih, anteng. Ini cah bagus. Aduh Petro. Ayo. Kelas pinten li? Sekolahe nanti li? Sekolahe teng pundi cah bagus? Sekolahe kelas pira li pun nggih. Pun. Aduh, kalian tuh kagungane. Bagong setan. Nyelip gone sengkune. Ayo njok ngapura nasa edan. Kok lorone kaya ngene kok. Petlo kantong bolong. Ndara Durmagati dacal kepala nyoto. Arep ngopo? Lho, gelut maca arep bal-balan. Yo mungsuh sampeyan kula. Antasena endi? Ndara Antasena kesel. Gatotkaca, Ndara Gatotkaca mabur. Liyane turahe meng aku. Lah sida aku. Kok ora sida piye wis arep perang kok ora sida ora? Aku nek muncul kowe lah gelem to lho, aku mau yakin sumpah kowe iki nek pelang ngawul. Sane nganggo tatanan yo nganggo tatanan manut kula. Manut carane pripun? Oke, ndelek. Ketok kele pancen wong atos-atos tenan. Heeh. Ayo, sampeyan ngantem ping pira? Aku ngantem ping pira? Sapa sing glithak kuwi sing kalah. Oke. Nyo. Aku cek. Nyo. Sampeyan bendoro nek batur kok wani karo bendoro ngungkuli bendoro ndak dosa, Nyo. Pecah cilahmu. Syukur iso mecah cilahe Petruk, nggo. Monclot, moncrot, monclot. Celat. Modal. Ping pira? Manut ping 3. Ping 3. Modal. Nek modal ora kecekel ki rasa kalman.
modal terus mati ora kok modal golek modal ki ora. Genep ping 3 gentenan. Lho, anggo gentenan to? Ha iya. Nek ora tenan kowe bathi ora. Oke. Nyoh. Hati. Oke. Wingi bar tak ngantem kambil wis iso pecah kok. Wah, cangkeme. Ngopo? Aku deg-degan Ora entuk deg-degan wong kalah ya ngono kok ya. Lah cang nganggo cumbal kaya ngono kuwi malah deg-degan. Ora entuk omong langsung bles. Oh ya. Yuk. Melah. Wah! Ngene iki padha digdayane, padha ampuhe. Kowe lae ora apa-apa, lha apa-apa. Kurang pindho. Oh iya. Jos. Oh. Wah. Aku nek muni ora apa endi mau wonge. Wah, berarti aku wis buyel. Wis lodo mumet. Iya. Ning kudu tetep terus sapa sing gletak kalah. Oke. Nyaut. Pisan. Yuk. Ping pindho wae, Cuk. Oh ya. Ping 3 ki pet ngono. Ya pindhonya. Ot. Hahaha. Ala popo. Ayo kene, Cik, lodo buyel. Yo ngene sesaken ndak ranteke wektu. Oke, nyo. Cilahmu ndi cilahmu iki? Tak pasne ndak ula pas. Wis obah kabeh tak jawang. Lho kok cengel diantem. Lucut Lho. Iki wis tanda-tanda kowe pisan. Lah ijo ngantem kok iya kene yo. Oh. Lah popo. Ya. Bagong iki kejem ora. Tasile kepukul aspal Gede banget ora modar. Wis ora cawok glelenge ra jamak-jamak. Lho. Dur. Cayo nala cayo. Padake kalah kalau kowe. Matane. Oh, lek dengkulmu. Acem Petruk wis minggat. Ayo mundur. Kalah Dur, kalah man. Pun mboten monggo puliya man. Kurawa sapa sing arep maju meneh? Ayo maju Kurawa aja kaya bocah cilik. Maju. Nek perlu aja mbaka siji, nek mbaka siji ketoke kok ora iso menangke Petruk karo Bagong karo anak-anak Pandhawa. Krocok gaman wae li, krocok gaman aja nganti anak-anak Pandhawa iso nrenggalangi Kurawa. Petruk karo Bagonge duncali tumbak, duncali panah wae.